Lek kena tak gawe apik, gak kena tak isine ladeng weteng. Pak! Pak! Mboten wonten lho, Pak. Bapak tak lunga sih ya. Perlu Aja, nang Madilu. Pak. Nang Madilu bapak tak lunga. Masa emak iki wis ninggal aku, Bapak kate ninggal Mek pisan dilu lho, gak Pak. suwe-suwe mek dilu nang mulih Aku malah sapa ngeliat Bapak mek ninggal dilu ya aku. melok bapak ta, melok bapak mek dilu perlu penting ya. Mbek cak gomblos nang omah ya. Kang Gomblo lho gak ono ndi. Lho, Kang Gomblo. Ya apa sih? Bapak iki Masih ngene iki ge mikir Kunawi. Masih Kunawi wong ora duwe ge tak pikir. Kaya Kang Lurah dhewe iki mang nyapa tak pikir. Kunawi ki tak angen-angen. Kok gak tau sambang nang ngene omahku. Saya suwe Kunawi gak rene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kebenaran le sama teko. salah boleh laporan banyak Bu ya. Yes, pada selonggo gini. Teko omah iki, Mang. Engki bula dari Bungkoh. Nomor situng bulan nika ngabaraki segera berasana keluarga dina. Nomor 2 romasa bulan niki ande bine. Berarti matang bine. Lho lek aku masalahe bojomu ya gak eroh le. Sing eroh ya bapakmu. Loh, mek tak tahu dak remasi tang bine, Bu. Ya gak eroh. Encang bilen kan dene mulai ke Mang Diri, mek setia tak tahu dak remah. Tang bine, Bu, kisah tang bine, Bu. Aku iki gak eroh le. Lek urusane bojomu ya urusane bapakmu tah le. Oh, urusane bapak. Bapak beda Bungkoh. Ana lagi mang delok wong kerja bakti. Baru Pak Loto. Bapak, ada tamu, Pak. Iya, sabar. Iki Kunawi, Pak, teko kate perlu ambek Rika. Oke, Cong. Saya dapat gula sempurna sebanyak, Pak, yo. Iya, depan di Cong. Ya wis le, lek kate perlu ambek bapak perlu oleh. Mbok tak gawe wedang. Mai abit tak dena, Cong. Ki, Pak, gula lakar abita. Kebetua. Ki nomor setung ngabaraki segera perasaan keluarga dina, Pak. Iya, keluarga dina pada sapi, Cong. Ki nomor 2 najak angkitang bineh, Pak. Loh. Tanya bini kakek. Mon lakar pada dina. Mai tanya ki kembok, oke lho, Cong. Punten, Pak, susu ngomong bentar, Pak. Mujina tang bineh, Pak. Nah, nek dina nang tuana, Pak, gula nanya ki di rumah tang bineh dene, Pak. Loh, mon lakar pada dina, Cong. Sare, Cong. Sare pola beden yang rahasia. Tanya ki kembok. Ini kan dana sekejap nih, Pak. Kan dana petong areh sampai 10 areh. Aneh sampai 6 bulan tak mulai berarti matang bine dia. Mengko ki seneng, Pak. Ki kerongkong tang bine. Loh, mangkana, Cong. Mon lakar dia bini kakek. Mon lakar dia bini kakek tanggung jawab kakek. Mek tanya ki ke emak Cong. Dak remeh kakek ni, Cong. Ya anak emak taria. Anak emak tang bine bener, Pak. Bilen kan dana ke emak. Mon oleh kelakuan mapan, odeng nyaman, beli apa oleh. Sampai 6 bulan tak boleh oleh, Pak. Lakar dia, Cong. Mon bilen engkok tero tangana odi seneng. Engkok tero tangana tak odi melarat ta ya. Lakar bingkok beri saran. Soro pegat syarat. Lah, dai ya, Cong. Mangkana kakek dari laki ya. Tetireng laki pepelak, Cong. Cukup pecong keluarga, Cong. Tak rangkorang Pak menyukupen anak. Jalan malam, mulai malam perlu anak yang akan nyaman ngagui sini cukup. Ndak remah pole Pak, kira tak kira gisogi Pak. Ya tero kabeh tero nyaman lagi anak. Ya iya, Cong. Orang odi
jek pasrah ke nasib. Orang odi jek ros-terosan pasrah ke takdir. Akal bita-bita odi cong mondere cong. Boleh tanya ongguan dia pak. Iya, tanya kakek. Encang tang bina berada belendah. Onggu banja. Lah, encang siapa? Setanya gomblo sekada gomblo kengkok. Lah, mon bina kakek lakar pada belendah encang gomblo. Mete sareng ku permen disa. Jok susureng moreng pak. Njo tareng Mantonan moreng tanya cong nang cong. kenaan jereng susureng moreng. Toju. Begenakan teh ya. Bener encang gomblo tang bina berada belendah bener apa aja pak? Engkau tak tahu cong. Mon bina kakek urusan kakek. Sengko orang tua tahu fokus sedok cong. Oh dah iya. Encang gomblo boleh dia ya. Iya. Encang tang bina jual belendah onggo banja pak. Dah. Siapa sah jual anak? Siapa boleh mau orang tua pak? Tak kira sengko pak. Laura karya tu orang sok con. Laura karya tak mungkin jual anak cong. Setia ada iya pak ya. Berak kemak anak beng tunyah pak. Mon kangker laura karya tu. Tunyah ke berak, anak ke berak cong. Mon terus tunyah korban lagi anak dermas. Rasanya pak. Siapa yang korban lagi anak? Mon bini kakek lakar menggecong tak tahu kok cong. Mon lakarkan dia jual pak. Para pagi tunyah dia pak sengkena pak. Jauh susureng moreng. Loh, kakek ngocak badan orang tua con. Mujina kita bina pak. Kisah tang bina. Siapa ya gelme pasagi? Iya, kalau tahu mempunyai bini kakek. Tapi kakek jadi yang laki apa pelak cong. Begena cong. Cokopen keluarga. Orang bini tak menggit dari bungkuk. Lakar bener pak. Tak salah cang. Bener. Saabita kok dari bina nemu jenah tak nemu nyaman. Lamangkan itu ya. Kakek nuntut apa kengkok? Jok pola yang gue pak. Beduk benar kekurangan rumah saya. Tapi dek iya pak ya. Engkau masih tak sogi tak rapa. Tandi dunia tak rapa soko tak jual anak pak. Cong. Ngocak jalan pada cong kakek cong. Engkau ya. Laura karyatun. Tak songkan beng orang sebatuan apalagi ngode kakek cong. Mon kakek lakar bengal ngacek apa cong cong. Segebengalan bener orang apa? Kelakuannya tak bener dia bener. Lah, dah cong kakek cong. Kita ni kakek cong. Pesangku. Nek wong tua gak iso dadi tua aja dadi tuwek. Wis rumangsa dodol anak. Rumangsa ngedolani nang londo, kepengin uripe penak uripe duwe donya. Aku lek marata wedok gamelok-melok. Marata wedok melok-melok tak dedel caring kon grabean.
sembarangan. Mang maling ya. Tak bojoku mujenah tak kita. Mujenah sembarangan aja ya. Saya ini kan Ike Minje. Aku gurung pangling lah awakmu mujenah bojoku. Jangan sembarangan. Saya ini kan istri Belanda ya. Ojo ngomong bahasa Indonesia, bahasa Jawa kok di desa biyen wis. Sembarangan kamu ya. Saya kan enggak kenal sama kamu. Awakmu bojoku duwe anak Jubaidah. Ilingon nang anakmu, ayo balik nang desa saiki. Jangan sembarangan. Saya ini belum punya anak ya. Saya ini kan orang kaya. Wis ta, lek aku dinane iki gak pangling. Ya aku awakmu iki bojoku. Ayo balik nang desa urip bebarengan karo mujenah. Karo Baidah. Wis aja kakan anu wis ayo balik nang desa wis. Mau cari apa saya pergi ke desa? Lah awakmu lak sale wong desa mestine balik nang desa. Wong awak bojoku. Jangan sembarangan ya. Gak sembarangan ngomong apa mestine. Aku durung pangling lah bojoku. Saya ini enggak kenal sama kamu. Saya enggak kenal sama Jubaidah. Sekarang kamu pergi ya. Mumpung papi ini belum keluar ya. Aku gak mulai lek gak bebarengan karo bojoku. Tidak, saya tidak mau pulang. Ayo mulai wis saiki wis. Tidak, saya tidak mau pulang ya. Mau cari apa saya ikut kamu? Oh, tiap hari makannya sudah enak-enakan, minum susu, sarapan roti. Tidak sama kamu. Makan sama tempe aja. Tidak bisa ya. Dadi awakmu wis urip kaya ngene, lali karo kehidupan sing koyo mang di desa. Isuk sarapan susu, sore sarapan roti. Gak elek lek desa ben sarapan putih. Lali awakmu karo riwayate biyen. Ayo mulai saiki. Aku ge bojomu ae nang desa. Loh Kang, aku laline gak lali Kang. Ya omongan iku dhewe sing tak anteni. Ayo balik sing nang desa wis. Enggak Kang, kata golek apa aku nang sampeanku mangkang. Gak golek apa-apa iku bojoku. Wong aku pengen urip penak lho Kang. Nah ora penak lah, gak duwe anak. Ayo balik nang desa, balik nang anakmu ngenteni di desa. Kayak apa lho Kang? Duit wis akeh. Dunya ku mang wis numpuk. Kok katene balik wis sampean Kang? Aku ge sah bojomu, mulai tak jam mulai ayo mulai. Enggak Kang, tetep aku gak gelem mulai Kang. Oh sakwane dadi bojone Kunawi, tau tak Kunawi muring-muring. Tau tak Kunawi ngasar. Wis sampean aja kakek ngomong Kang. Yo mah kowe iki Kunawi dalane kasar menawa. Lah gak kena jam mulai. Mumpung bojoku goreng mulai Kang. Cepetan. Ora peduli ya. Mulai enggak? Enggak, tetep aku gak gelem mulai. Mulai enggak? Ayo mulai. Enggak Kang. Siapa itu barusan tadi yang maksud? Niku naminipun Kunawi Ndara. Oh, jadi itu yang namanya Kunawi. Nggih, Ndara. Barusan dia saya tembak, tidak kena. Meleset, Ndara. Dia rupanya mau merebut kembali istri saya. Nggih, Ndara rupine Ndara. Ranyap. Gatel. Upas, Nggih, Ndara. sekarang mau gak mau kamu harus pergi ke rumahnya Wedono, Nggih, Ndara. minta pertanggungjawaban dia Nggih. agar dapat menyerahkan si Kunawi kepada saya, Nggih, Ndara. karena saya telah sakit hati. Nggih, nggih. Enggak, Dok. Belajar bahasa Indonesia. Oh iya, Ndara. Belajar bahasa. Iya, iya. Tapi jangan banter-banter. Nanti untukmu mencelat. Niki dos pundi Ndara napa, Nduk? Jangan lama lagi. Ayo kita pergi ke rumahnya si Wedono.
Monggo, minta Doro. pertanggungjawaban agar si Gunawi bisa saya bunuh. Pergi. Nggih. Ya apa wong-wong iki? Padahal wis ngerti lek aku dadi RW ana ing RW 5 yaiku Blok Kemis. Kok saiki dadi Udana iki ya apa iso ora mimpin. Lah ya iku kok ora tukak men wong-wong iki lho. Lah berarti saking pintere aku ya. Wong ngene RW kok dikatani terus nang Udana. Lah iki piye iki? Kaya nasi di omongno mulai mang. Oh iya iki ngene lho Bune. Sakjeke aku ditugasno ing wis dadi wedana ing pesuruhan kene, Iya, Pak. awake dhewe uripe wis rumangsa penak. Iya. Wis ora kekurangan sandang lan ora kekurangan pangan. Oh sing biyen lek isu awake dhewe iki yaiku mangan bogong saiki keturutan mangan roti. Sing biyen isu awake dhewe sarapan bodhe saiki wis keturutan yaiku sarapan keju. Ngombe ya ngono. Sing biyen awake dhewe iki ngombene kopi ora ngalor gak ngidul saiki keturutan ngombe susu. Iku sapa sing dadi pampikrane sampean lupa nih? Ora ketang kendaraan belele wis duwe dhewe dadi nyanyi wis ora nyelang ora apa kan ngono kuwi. Lah iki ana siji sing tak pikirake yaiku ana ing kedawuhan kono iki ana ontran-ontran yaiku akeh mandor tebu sing mati ya akeh upas sing mati. Sampai-sampai aku krungu iki Nyonya Londo dipateni iki sapa sing nggih bekal gawe iki. Aku ora ngerti kuwi. Permisi, Jaro. Oh, iya kene Pas, ini Pas. Ya, iki. Monggo. Nara. Nggih. Ana apa, Pas? Niki ngeten, Jaro. Permisi, Jaro. Oh, iya kene Pas. Benar, benar. Niki wau wonten perintah saking Ndara Gupermen mbok bilih dinten menika Ndara Gupermen badhe sowan dhateng panjenengan. Oh, dina iki ya? Nggih. Lah ndi Ndara Gupermen? Lah menika wonten meeting. Oh ya coba sampean. Coba. Ndara. Monggo. Oh, nggih monggo Ndara. Monggo. Selamat siang, Udono. Oh, nggih. Selamat siang. Kita ani. Oh. Tahu kedatangan saya kemari. Dereng Ndara. Wonten apa? Kadang soalnya biasa ini pun menawi wonten kepentingan kula ingkang dipanggil dateng mriko tapi ya kok sanika Ndara piyambak yang mriki. Ini saya pergi ke sini sendiri itu karena sangat pentingnya apa yang akan saya sampaikan, Udono. Wonten ing kados menapa nika Ndara? Di tangsi Belanda sana istri saya terbunuh. Oh, ngoten nggih. Dan saya sekarang tahu bahwa yang membunuh itu adalah si Kunawi, yaitu rakyat kampung. Oh, nggih, Ndara. Memang res menawi Kunawi nika rakyat kula. Madosi napa niku, Ndara? Lek kok meletek. Oh, nggih. Jadi mau gak mau, hari ini juga saya minta pertanggungjawaban kamu agar kamu bisa menyerahkan si Kunawi kepada saya untuk menebus segala kesalahannya. Oh, nggih. Kula sagah nggih mboten nggih sagah kranten si Kunawi niku umumipun tiyang kiat. Niki dos pundi? Apa itu kiat? Kuat mboten makan ditembak. Kula mireng. Tadi dia makan di belakang. Nggih. Aku tidak mau tahu bahwa dia kuat, kedot, atau salialiannya.
Yang jelas saya kepingin minta pertanggungjawaban kamu agar menyerahkan si Gunawi kepada saya. Oh nggih Ndoro. Menawi ngoten kula nyuwun waktu agenge 7 dinten alite 3 dinten. Kamu tidak minta berapa puluh hari yang kamu minta? Mboten Ndoro. Bagus. Itu yang memang jawaban yang harus saya dengar di telinga saya. Nggih. Itu karena sakit hati saya. Istri saya telah dibunuh. Menawi kula saged nyepeng Gunawi, kula pasrahaken dhateng Gubernmen janjine napa? Menawi kula mboten saged nyepeng sangsine napa? Yang pertama, kalau kamu tidak bisa menyerahkan si Gunawi kepada saya, 1, gigimu tambah habis. Iya. 2, akan aku copot jabatanmu dan akan aku pulangkan kamu ke negeri kamu. Oh ngoten nggih. 3, pikir sendiri. Oh nggih ngoten. Nggih menawi ngoten Ndoro, kula laksanaken menika. Kapan? 3 hari Ndoro. 3 hari. Nggih. Kalau begitu dalam 3 hari kamu harus bisa menyerahkan si Gunawi kepada saya. Nggih. Terima kasih. Kalau kamu bisa menyerahkan si Gunawi kepada saya, maka jabatanmu akan tetap dan kamu juga tetap akan makan enak, tidak makan bude kembali, sama juga dengan istri dan anak-anak kamu. Nggih Ndoro nggih. Apa Nggih. itu? Apa itu nggih? iya Ndoro, nggih itu iya. Terima kasih. Jadi sanggup Sanggup? dalam waktu 3 hari. Iya, sanggup. Terima kasih. Kalau begitu saya tak malik. Nggih. Nuwun sewu, Ndoro. Oh iya, Kula apa? pundi? Napa nggih panjenengan menika saged wonten menika?